Iki ya tulung agungan meneh. Endi? Mumpung anakku wedok wis teko kene iki lho. Heeh. Niken Salindri. Wis siap, Nduk. Wis leren, napase wis ditata. Nah iya, Yo bareng yo. Nangis sajroning atiku. Pur. Bocah iki jan kaya arep tak ulu-ulu kok rene salaman karo bapak. Ora iki jane iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngopo? Tangane iso depaplang ngene kaya ngatur arus lalu lintas kowe. Iki gerakan senterewe jaranan Tulungagung ngene iki. Oh. Lho, Nah. iki bocah endi? Cah Kediri. Ayo, ini salim karo bapak. Bocah ra tau leren piye kabarmu, Nduk? Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Ya, kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, Papa. Apa cahaya? Sarap- Biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul papa. Ah iya. Lek buke sing nyeluk aku papa gedang malahan. Kondi cahyo? Papa ini tadi saya habis dari Rembang, Papa. Ya ampun, tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, Papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider, Mas Yan. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping Ini pira? tadi tanggapan peng 3, Papa. Pertama di mana? Di Malang, Kedua, di Rembang, ketiga, di Magetan. ini yang ketiga. Iya, yang ini yang Ya ketiga. ampun, ora kesel, Nduk. Iya, Masya Papa, Allah. Bocah teh kaya ngono. Kesehatane dijaga ya. Mama papa di mama. Oh. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Apa? Sopir kalian kakak. Kakak. Iya. Ibuke ra nderek. Mboten. Masya Allah. Oh, alah mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, Papa. Habis Sakit apa, opnam, Cahyu? sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijaga ya, Nduk. Karo kowe iki ra mentolo. Kowe iki anakku tenan. Nanti dikene lagu karo Mbak Sukron nih mergo dianggep putu. Iya, Papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Orang ngerangkul bojone dalange rawane. Kesehatane dijaga. Iya, Papa. Kesehatan ki utama. Kesehatan Ya. utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, Papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu loh. Maaf sebesar-besarnya. Nah iya, bagaimana? Setengah ini sudah jam 1:30 ini. Saya barusan datang, Bapak. Nggak apa-apa. Ya, tadi saya Yang mohon penting- maaf sebesar-besarnya, Papa ya, Papa. Aku nggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil, sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelok dadane lho. Kai karo yang kakung kai. Oh iya, Salim iya. karo yang kakung. Kasihan ya, Papa ya. Iya kono. Jalukake le arep Tadi mama tadi sudah saya salimi, mama Iya. tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ra. kowe Mama, Ya ampun. maafkan saya, Niken, mama ya. Niken, Iya, mama. Niken, Halo. Niken. Sama umure pira to nduk saiki? Kula 15. Sik cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesake. kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Sampeyan yo ngeten mawon, Nduk. Dalam. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Demben. Ora apa-apa, ning tekan omah tak sampluk parut. Tangkis. Iya lah, Duk. Wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Nduk. Yen kene iki bojoku Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung Hibur. Hah? Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyip. Ora kuwi anakku tenan. Zaman sik cilikane sik bundek ngono. ngono. Ngomong anakku tenan. Ngopo? Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh ya tidak, jelas-jelas tidak. Oh, Wong kuwi rungokno kuwi. Mbah Sukron
Suwanda. Suwanda itu sudah menjadi mbah sendiri sudah. Mas yo Mbah Sukron Sugondo ki mbahmu. Suwanda, Suganda niku bapak kula. Oh, bapakmu ya. Nggih. Suganda bapak kula, Suwanda mbah kula, ngoten nggih. Lho kuwi direling kuwi. Lah ya kowe kuwi kok ora. Lah yo gen kowe melu ngiling-ngiling kok. Kowe sabar ya, Nduk. Wong Nggih. pancen iki sing diamongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena Iya. penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh sik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Iki Bocah bloko, bocah jujur. iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah apa? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbak! Oh ya aja tua-tua to. Aa. Heeh. Oh. arep Ya wis ra wong pancen iki ya putuku. Ya. Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Malah. Sampean wis munggah kaji lho. Haji Sumar Bagya lho. Loh, Halah gur status e lho ngopo. apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Nah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Ngene iki manusiawi. mudhun panggung yo wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh. Iya. Putu. Wong masih ngambung ngene iki ora apa-apa ya, Mbah ya. Ya kowe ra apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, Iki mau alhamdulillah. karo ibumu, Mboten. karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Embuh, Karo kru. kru ki apa? Tim. Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup iki dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Nah, Mbah. sing baku dijaga kesehatane. Amin, nggih jenengan semanten ugi kata Lah. Mbak Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek karyaku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no kok. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah. Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Ya perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ya. Iya. Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane, Ah, iya putrane. anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng ngono iku Kuwi. wae. Weh, wong menawa kowe engko dadi wah, kae. Aja cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong Wis. kowe ya sik Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa cek cilik? Ayo. sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Ya, Tungake. sampean donga. Agem Dek sinten? Dik Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapi. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak Degareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor.
karena jamnya sekarang sudah jam 12:30 kudune Yo. saiki iki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rumit. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene selamat bisa lumati. Nggih. Niken. Nggih, Dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae wong, alon wae liri wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung Nggih, budhek. sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Iki sing marai mati enom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di Nggih. mas-mes iki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Nggih. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping Nggih. gunung. Sosok niku Supangat, sosok. Nggih. Nggih. Aku Luar agar biasa. ngono didukung karo siden-siden. Nduk nikan iki gandeng pamundhut Nggih. sing nemen iki lak urung iso ngaturake. Nggih. nggih. Kira-kira apa sampean iki? Ki monggo kersa. Nah. Enggak seneng kowe sing kowe Oh, versi C, napa versi Banyuwanginan? Oh, siap Banyuwangen, urung metu ket sore. Priyayi kene do kepengin weruh polahmu sak nembangmu. Hmm. Wis saiki kowe polaos, wis nganti ora eling, wis. Wis ngono ya kudu totalitas, Mulai ra eling mendhe kok manfaatke malahan. Kudu total, ayo. Wis apa senengamu apa? Banyuwanginan mawon nggih, Siap. Pak. Wis siap. Banyuwangen. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Iki damel bawon apa mboten? Oh iya dibawani. bawani iki sing ngendang rotoe. Surata kae pinter kendangane. Engko sampean jengbeng ya. Apa? Jem, Apa? jem. Kok ana jembeng bareng ke apa? Biasane sing kuwi lho, napa Pak? Sing Jenggleng. napa jenenge? Jenggleng. Ngonggo kuwi barang le Banyuwanginan nggih. Oh. Enak yo tetelu danten kuwi lho. Lah mbok wong kowe iso mbok kowe dhewe. Lah kuwi nembang Monggo, kok wong aku nembang kok. Ya oke. nuruti putu reng, ayo reng. Oi! Urung. Tuwas Tak koprok iki ora. Tuwas tak tawake jebul urung. Kuwi latah kuwi jenenge ora. Ya kan. Mampiat mayan Pocreng iblis lanang setan kudu cek. Hei, udu cakil. Dudu cakil. Lah Banyuwangen. lah kok anggere bengok ngono iki cakil kok. Ngawut. Anakku kuncung. suwarane gending belam biangan Cek kulawangan kowe pancen pitane rasake mawon kusun. Piye kan, masuk ora kan? ndak masuk lho kudune iki mencolot to biasane. Wis tuwa. Kowe seneng to ana gareng hernia. Gimana kalau mak kerupyuk ngono. Ku kaya nggawa jligen ngono. Ngene wae, sing penting ki ngono lho, ki ngrangin, jenenge ngrangin. Oh ngono. Heeh. Oi. Hanya. Nyeram biai Nusman Toro
Iki jane joget apa wong ayanen. Iya. Joget kok kaya wong kebingungan. Iki rung tekan Banyuwangi Bondowoso mulai ngono lho. Wong cae wong dhewe kok sing penting lah yo dingerangin to. Yen kowe yen pancen nembang iki apa ora lek iso tak contoni. Piye jajal iki. Lho sampean nembang kok aku sing jengleng ndang. Nuswan. Ora teko kono. Banyuwangi. Lho kene yo apik kowe mbok kowe wae. Iki arep nyontoni jogete lho. Jogetane kuwi lho. Banyuwangi. Kulon gunung. Ayo ndang. Gununge ning ngetan kok. Tembange ngono kuwi. Wong kowe wae saiki rangkepen sak nembange sak ngrangine kowe. Nyapa kok aku ngongkon sampean? Nyapa kok aku ngongkon sampean? Lho kok piye ta? Iki sampean tak tak bedeni. Bedeki. Iki omong apa to? Sampeyan ki lho, suarane serak omong ora cetha. Sampeyan ki lho tak kongkon De nyanyi Kulon Gunung Wetan Segara. Kulon Gunung Wetan Segara. Ya dinyanyekne ora ngono kuwi. Mbah. Tak tah. Kok kaya arek udangan ngono to lho. Wis kowe wae, Nduk. Aku wae ya. Simbah nonton wae. Larlen. Wah, dianter ini kan suarane. Biasane sing keberbeken iki sinden karo yoga. Lagi dalang keberbeken ya iki lagi. Kuwi mikmu dhewe apa mik kene? Mik mriki. Wah, bianter nganti kaya ngono kuwi anyar lho kuwi. Iki sing apik ora mike iki cangkeme. Oh iya. Kuwi iso kaya bledek tenan ya. Bledek Kediri ya. Iki dienggo perlombaan yen nganti sindenmu iki sing nom-nom iki utamane. Yen nganti iso kaya niken tak pek bojo. Lho. Ya. Musibah malah ora anu. Mau trimo ora iso ya wis. Malah kok ora sampean sing ragati malah kono sing ragati. Ayo. Kok nyek ra jamak. Bang malah ngopeni ngedusi dulang ora. Rumaksamu aku stroke apa piye? Ngedusi dulang. Aku mula mah lho dadi tuwa iki disia-sia ngene iki lho. Ora. Ya ngono ae lho kok mayah-mayah. Ngombahe disia-sia. Oh, lambene ra enak kae. Kae Ngopo? siswa daru beksi ya. Daru beksi. Oke tuwa-tuwa nampa job ngono iki lho. Rezeki iki ora nyawang umur. Oh, rumangsane. Astagfirullahaladzim. Aku nesu aku. Iya. Nesu kok diomongne. Nesu golek pang ora. Suara loromu wah tralis ki. Suarane loro. Iso tralis. Iki lho suara kuwi. Taslim. Oh. Masaku tralis. Sik. Ken sampean ngerti ora? Iki bengi iki bareng bintang tamune sampean. Awan mau iki lho. Tukang syuting ku Yosep. Wah, nanti malam bintang tamunya cintaku kira-kira. Salamono sik gen atine gen seneng. Oh iya cintaku bareng. Seneng. Aja didusi 3 dina ya. Wis di bojo warung kuwi. Urung. Oh, urung. Beneran. Arep kok kapakne. Ning Tenggriya wonten jomblo. Akeh. Wedhus. Piye dolan wedhus itu? Ayo kan sing penting kan petuk aku mendino. Tak elingke ya. Aja entuk niken. Tinimbangane cupet nyawamu ya. Wis sak titahe waton wedok urip ya. Gareng. Wedok urip lho. Terus Timbangane duwe bojo kowe malah dhewe kaya
ngopeni penyakit. Kowe disawang wong cekut-cekut. Dilirik wong kene cekot-cekot. Apa ras kuwi kowe iki laboratorium isine penyakit tok. Ya masake aku somben ra oleh ndek bojo. Ya entuk, ning aku ngelikke kae lho. Kalau si Tri sapa kae? 3 second. Kok 3 second iki lho. Yosep. Yosep. Ora kuwi Yosep ki pethoke wis seneng kok ora kudu lorno. Lah ngimpi mau awan mau. Iso turu. Heh? Dikedepi ra iso turu. Malah sak awan turu ning truk dhek ngono. Turu ngorok karo oh Niken, bareng dirangkul bae gembut. Oh, dadi aku ngerti. Aku ngerti saiki. Ngapa? Bocah ki mau ora nyekel kamera, bareng Niken teko nyekel kamera padune karo nyawang Niken saka kamera kuwi. Ya ora? Wah, julik lho. Oh, sabar ya, Nduk ya. Lah nyapa kok aku? Aja seneng dadi bojone kameramen. Lah nyapa? Sok yen tuwa merem siji. Kok kulino nyawang kamera. Ora iso saiki wis enek anu layare cilik kok ya. Ana monitore to? Ono. Oh ya merem kabeh berarti. Aja disuting gareng, Wet. Aja disuting. Lho, ora masuke merem kabeh lah wis ketok. Ya kan. Pemain bola Karanganyar to. Apik lek main bal, dadi striker apik. Kuwi Yosep kuwi kaose mburi rupane kuning tulisi Yosep Salindri. Oh. Oh ngefans tenan to. Yosep Salindri. Oh alah le. Sampeyan lo ngepen mbek aku apa ora kene terisi Salindri. Aku ora mung trimo ngefans, kipas angin AC kuwi dadi siji yen fans tok ki ra seneng aku. Kipas angin mergo saya akeh, angine saya dingin. Ya. Ayo. Waduh, untune dikawat. Heeh, padha bojomu to. Untune sali Bojomu lah ya dikawat. Kok ora kawat bendrat, Mas. Layar ra iso mingkem. Berarti ngene terus. Ayo. Pun Ya, dibajutke. Dibajutke sak jogete ya, Nduk. Ki piyai kene ngenteni polahmu. Wae diniati olahraga wae kan. Kalau soke komentare jungkir walik. Banyuwangen kok kon jungkir walik. Nggih, pun pokoke sak seneng sampean. Dituruti. Ayo, Ken. Yuk. Wah. Wah, jan iso goyangke magetan iki kan. Wis, aku ketok le tuwa ngene iki. Ngapa? Mungsuhe karo bocah las-lasan. Bocah SMP nututi napase ora nyandak. Masa gur ngono tok ra kuat. Ngono tok. Mungsuh kan seimbang ngono ora masalah. Ketuan. Ketuan. Kene kowe sadar. Loh, rumah samu ketemu edan apa piye? Tegese kelingan lek awakmu wis sepuh ngono lho. Ya, pancen wong ki ora iso ngilangi kodrate. Ah, Pancen wis jinatah, wis tuwa ya tuwa. Nggih. Mula ya nganggo direm, nganggo diluk, aja diculke. Ah, ya. Melihat dan mengingat, menimbang, memutuskan. Niken kok nganti gara-gara napa pripun mboten? Mboten. Oh, nggih. Terima kasih. Ya terima Allah kasih. Pakde Gareng lek ya Aku ampun. kuwi isane ya gur iki kan. Matur ya. sembah nuwun lho Pakde Gareng. Ya iki pancen iki duitmu mau. Mangsamu nyawer kok. Terima kasih ya genduk Niken ya. Nggih, sami-sami. Pokoknya sehat selalu lho ya. Amin. Akeh penggemar sing ngenteni sampean ngono. Nggih. Ya, Mas Gareng. Nun. Mbacot nek gelaring cerita ya. Nggih, sing Nggih. baku lakone kecekel, Mas. Heeh. Antarane lakon lucon karo lagon kabeh kudu kecakup. Terus enten gara-gara ini. Enten. Oke, tetep Tetep enten. Ayo, arepe Partosilak Jaya Indo Suraklepat kuwi ora. Ya nduk rakit mbacut nek gelar cerita tak dherekake, Mak.